Pamit Mbak nggih. Unus. Oke, Pak. Derek pamit nggih, Pak. Nggih, Mbah Kakung, Nduk. Mbah Nawi, awet tuwa nggih, Mbah nggih. Nggih, Nduk. Nggih, sampun. Niku Dik sapa, Pak, Dik? Dik Mada. Pun nggadah adik napa dereng? Dereng, tak dongak-dongakno muga-muga ibu Dik Mada ndang meteng neh. Sapa ngerti sok nek lahiran syukuran nanggap manggolo. Amin. Amin. Wah, diamini Mbak Nggih. Uti. Musik. Ya apa iki musike kok Iki, musik? ngiringi Oh, kan Cinderella. ngiringi Mas. Cinderellane kan ngiringi iki lho. Kurang ajar. Kurang ajar kabar. Kebugira Ron, mlaku lan Ron. Lan, weh. Wah ora kayak barongan blorok kowe. Lapor kowe teng ngerekam-ngerekam mesti ape mau viralno aku ah. Nggih monggo ada pesanan saking Topi Mangkok titip cinta. Oke. Bu Inggi mau aturi apa? Sing hoahae, Bu. Malam terakhir ya. Heeh. Mergo dina iki awak dhewe malam terakhir nek dusun Ban-ban. ya ben kangen terus karo manggone. Yuk Monggo, men. Mas. Mentek nyanyi titip cinta. Oh iya jalukane titip cinta. Nyanyi titip cinta. Yuk monggo. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harap agar engkau sabar menanti. Yo. Kowe balik iki lho, kancane malah teko iki piye? Ora. Sarah terus iki mau menawa kowe ngono ae to, Ro.
Mugi seneng kali lagu nih. Mugi rene penggale. Wes kono lanjut nang Jemblem mare. Nyidam jemblem Mas. Nggih mungkin kula aturi kula tak ngaturi niki Mas-mas wonten titip cinta dulu nggih. Bakda niki nggih Mas nggih. Siap. Sak bolone dhewe kuwi kok. Oh bolo dhewe. Ayo bolo dewa. Iki masing-masing nyuwun apa iki mesti isan nduk. Oh, engko nek wis nyanyi, Oh, panjer. panjer. Ayo men. Men tak kayak bernyanyi men. Titip jalan Mas Heri. Kopi mangga. Mas Manda. Iki ndak Mas Aji ngono tek Mas Gerai. Udu.
Apa? Iya nyidam cemblem sik ya, Pak. Iki Mas nyuwun nyidam cemblem. Iya sama jenengan. Aku cinta kamu, aku mang dikono nduk. Wih. Tapi tak harus bisa memiliki ngono aja. Oh ngono ya, Pak iki lho Pak lontong maem Pak. Ya, Cus, Pak. monggo. Iya. Yo. Sik. Sik. Hey, yeah.
nggih Mas nggih. Apa iki lagune? Lho ya kok dhewe-dhewe wong semene. Dhewe wong dhewe lagu kok. Apa? Iya, apa permata hati? Iya. Lah iya ya. Apa Pak Ngateman? Pak Ngatemin. Bon sak tembang nggih Pak nggih. Tembang nggih Pak. Heeh, Nggih sak tembang rampung. Pas sak tembang rampung kaleng Kranti Gusti Putri monggo. Bonus. Mata hati, nderek pamit kalih Pak Ngatemin, Bu Marni, matur suwun. Nek wonten klerune kula nggih ngapunten ingkang kathah saking kula sak kanca ya. Mugi-mugi saged pinanggihan melih. Bonus. Bonus. Kang Mas. Oh, buyar malah. Kang Mas, kang menapa panjenengan ninggalake kula Kang Mas? Rong tak kok lunga rom. Mesti
lemu, kamu kan nang kene ora ono sing lemu blas. Sono ya, Mbak. Heeh. Wis lemu aku dhewe. Iya. Nji. Coba disawa. Niki Sayu kok juga. enggak kan Lara? Ora. Niki mboten kula sing jahit niki. Kayak tanggung jawab. Nggih, lho. Napa kirang marem nek kula sing jahit niku to, Ndara? Ini yo marah. Kami iki anggonku jahit kecil. Kecilian, aduh nanging nek kula mirsani panjenengan iki to benten Beda-bedane. anggenipun ngabdi busana ngabdi sarira niki benten mboten kados adat liyane lho Ndara. Biasane wong bedane iki lipetku tak kandeli. Nggih, lipene. Idepe dikandel kok ide jaran Mama. Wong wadon ki yo kudu koyo ngene. Anjir. Arep dipamen kayak karo bojone. Pret. Kok piye to? Kula niku mboten percaya kali panjenengan. Jenengan ngapusi kali Kowe iki kula. dadi aku ora tahun-tahun. Nggih, Aku kuwi wong wadon sing paling jujur sak jujur, pret. jujur. Ampun ngapusi. Oh, ini sini. Hai Ayo deh. Kanggo Ratu Kalinyamat. Tangan kok ndak terus rangkulan bola-balik iya, Pak. Jenengan niku emot kanjengan pun badhe garwa. Angge sedulur ra udel mendhuwur ra, Ndara. Lah turene wonten unen-unen. Bukur mak keonge. Jeruke aja dirujak. Tegese. Dulur lak wonge. Terus Turi putih ditandur mencili gitu. Ayo nih. paring dawuh kanggo Ratu Kalinyamat. Kok kebangetan sliramu wis sawetara suwe. Kok ora nate tuwi ana ing Panti Jepara. Apa sekirane ora kangen apa iki? Astunipun kula nggih kapan sanget. Nanging panjenengan sampun pirsa piyambak. Saksampunipun kula kapundhut putra mantu wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Kathah kewajiban ingkang kedah kula rampungaken kanggo. Iya. Kewajiban apa teman-teman? Estu. Lah nyatane bareng sliramu sandingan kalawan Yayi Ratu Kamber. Dan sliramu ki larekke kalawan aku ya. Katuran pirsa kanggo. Sinaosa kula mapan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Nanging rinten saha dalu. Kula niki tansah kemutan dhumateng panjenengan. Nampira ngapus. Saya-saya kanggo wewayangan panjenengan wonten ing telenging netra kula. Yen ngono tan ra beda sing tak rasakno ya iki. Menawi panjenengan kados pundi kanggo? Senadyan ta wektu dene iki akawon kupinge Kang Mas Hadire. Nang sakjroning batinku sing tak tresnani ora ana liya mung sliramu ya iki. Sampun ginaris dening Gusti kang gelar jagat. Mbok bilih panjenengan lan kula boten saged nyawiji. Pancen kabeh bujaku. Katon sing ora tak tresnani dadi dargeku sakwutuhe, nang sliramu sing tak tresnani lair batin ora bisa dadi dargekku. Ngantos sak mangke kula nggih tresna dumateng panjenengan kanggo Ratu Kalinyamat. Tenang kuwi. Katen.
lajengaken kanggo bombong raos sing kados kula. Sak sampunipun kula mangertosi mbok bilih panjenengan ugi tasih gadah raos tresna dumateng kula. Kados Limen kangen kulan kangen mesti nambah. Ayo tak ganti ana silang papan. Tak lagi. Iya. kula dherekaken kanggo Ratu Kalinyamat. Assalamualaikum. Kanggo Ratu Kalinyamat. Iya, iya. Ingkang kula rasaken ngantos ngantos pisanan. Panjenengan latos kuwi. Nggih kados kanten. Oh iya iya, Ju. Aduh ya Karepi tujuh banter. Assalamualaikum. Menanyaken kula nggih alon-alon sampun. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Kiki Kang Mas. Aduh ya Karepi. Sinten kanggo Ratu Kang Kalinyamat? Mas hadirin. Menawi kados ngaten nggih dibayani sanget. Assalamualaikum. Kula kedah kados pundi kanggo Ratu? Hei Karepi, kae kok riburi ora tak kasih. Dibuka to Kanjeng Ratu. Metu kok riburi dimen ora kon. Nyuwun pamit. Assalamualaikum. Karepi. Assalamualaikum. Kanjeng Ratu. Waalaikumsalam. Dibuka to Kanjeng Ratu. Ki Kang Mas nggih. Kang Mas. Kaget aku Kanjeng Ratu. Panjenengan kok tingak-tingok madhep ingkang pados napa? Katone aku ngerti playune kucing. Iya, ten wonten. Ora ana kucing. Wonten. Lah kok suwe sing buka kori? Nggih nyuwun pangapunten. Jalan kula menika nepi kemawon ngadi salira dandan kesanipun katon ayu. Pun pantes dereng. Alah dialah. Malah koyo tuwak lohan. Pun ayu to Kang Mas. Dandan ngadi busana. Sih. Ayu. Ning kurang pas. Kok kira pas pripun? Lumrahe wedakan ning pipi, lipenan ning ndi? Dateng lagi. Lah iki ning mburi kuping, Ya, pundi? lho kok dilipeni semono ambane? Niki. Niki mawon dicokot semut. Semut. Sih. Iyo, semute kok galak temen. Semut niku lho sing gedhi. Wedi ndase ireng to? Nggih, mboten semut abang niku lho. Semut abang, ngangrang. Nggih. Lho ning taman Kaputren kok ana semut ngangkrang barang. Lah pripun duka kok nggih? Lah semono ambane mesti semute sak RT kuwi kok. Ah iya jan kaget to Kang Mas. Iya. Pripun ngamping kula enggal. Sae to. Napa kok dipun demek ngaten? Lah kok teles? Pundi telas? Lah ngarep guri teles kabeh. Lah nggih. Ah nyuwun pangapunten Kang Mas. Niki wau ngaten. Kula mangertosi bilih wedal sakmenika panjenengan badhe kondur. Saking ngimami wonten ing Masjid Demak Bintoro. Pancen bener. Kula damel kelangenan panjenengan. Unjukan susu anget. Susu anget. Sih. Nek dereng ngantos panjenengan kondur,
susu Mutahe anget. nyampe kula niki to. Samplok kucing. Nduk, Mutahe nyampe. mutahe kok pas kene. Teles, peliket, isih mambu. Ampun apa? Ambune apa ya? Ambune kuwi aku eling ning lali jenenge. Hayah Kang Mas. Pliket niki. Pliket niki wawaten. Agen kula damel susu anget. Kula sukane gendhis katang nih lho pliket. Ben legi gulane mbok okehi. Nggih. Aja baleni. Kok ngaten? Kencing manis. Ah, mboten. Seneng kok nek kencing manis diabet gak iso ngene ngono to. Mboten Kang Mas, penjan Kok mriku. mangsaku kok. nggih. Ngadi busana dandan kuwi sing apik. Tindak sak pecat tembus sak klimah. Hati-hati mergo akeh patayat santri ana ing pandi Jepara kene. Sak iya ngono to. Nggih, nggih. Janji aja dibaleni lho. Janji. Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Malah. Nggih. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kula nggih kapan kanggo. Pati Jepara kok garwamu ra kok Kang. Kanjeng Ratu. Astunipun wonten kewajiban ingkang kedah. Kanjeng Ratu. Ngaten. Kanjeng Ratu. Yo wedok diundang kakunge kok jegidhek meneng ae. Mboten krungu enten apa? Tamune sapa lah ya ngono to? Tamunipun menika Yai Karebet. Yai Karebet to. Nggih. Kula Kang Mas. Sing bagiake wis rampung apa durung? Dereng. Urung. Dereng. Dilanjut Kanjeng Ratu. Dipun keparengake. Lanjut. Cocok. Cocok. Masya Allah. Wong wedok dilulu wong lanang kok ora ngerti babar pisan. Astagfirullahaladzim. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Sakit Kang Mas, sakit lho kok dipun. Nggonku muntah iku ping 122 punjur 7,5. Iya. Ora Jane disauri enten bapak pisan. apa penjari kok ngamuk. Sing kepengin bagek ke Yai Karebet ora mriki Kanjeng Ratu. Aku uga pengen. Cekanipun penjari uga kapan kangen kalian Yai Karebet. Mesine wae to dulur kok. Alah, ngoten niku rak nggih ngendika. Lah, Cekanipun diundang kula ora. paham. Monggo. Monggo dibagekke. Iya iya. Yai Karebet. Kok sliramu suwe ora Oh, greget tenae aku. Lho aku kepen dibagi kok diganggu wae. Lah ngoten nggih panjenengan kok nggih. Kok iso kebangetan? Lah nedyan endikanipun kangen. Menawi kangen anggenipun bagekke nggih ngagem swara sing banter. Ngantos agem-ageman kula pedhot. Ora apa-apa. Kersanipun Yai Karebet menika krungu. Kurang banter. Nggih. Iya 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 tak banter. Yai Karebet. Astagfirullahaladzim. Kadu pundi, Yai Jambo? Karebet aku kangen Yai. Kakek. Mas kajen sabar. Jajahku telapak. Caket dumateng kula Kanggo. Iya. Caket terus. Aduh. Loh, sing tak rangkul ki mau sliramu Yai. Kula Kanggo. Dunyon pangapunten Kang Mas. Ini apa? Jane sing kula ngrangkul nggih panjenengan kok malah ngrangkul Yai Karebet. Lampu padange ngene lho. Klambiku putih sorbanku ijo. Loh, kaget kok mencolot golek sing beling-beling. Ya apa dipaedo. Jeneng wong kaget niku sadut saknyet. Tenang, Nggih. ganggu awas. Mobil tak weki. Mboten. Yai Karebet. Paring dawuh Kang Mas Hadirin. Lungguh Yai. Ngaten iki. Lungguh. Yai. Iya wis tak kon. Wis tak perintah. Nggih. Lungguh. Nggih Kang Mas.
Kang Mas Hadirin. Kok njanur gunung sliramu cedhak ana ing Panti Jepara? Sepisan kula niki kapang sanget keluarga wonten ing Panti Jepara. Syukur alhamdulillah kabar ana ing Panti Jepara kabeh keluarga sehat walafiat. Dawa koso wangsulipun Kang Mas Hadirin. Heeh. Pangestunipun panjenengan kula nggih Bagas Paras. Bojomu Nggih Bagas Paras. sing semok Nggih. bojone semok lho diajak Kanjeng Ratu. Menjadi ki angger weruh sing semok-semok kok njur. Lho, bojone dulure sing semok lah isih tresna to? Kula kula nggih tresna sanget. Kaya ngono syukur. Minangka garwa kula Kang Mas Hadirin. Bojo kuwi yen iso sepisan selawase. Ngaten. Tresnanono bojomu aja seneng mirek bojone tanggane ya. Nggih. Tuman ora apik saru. Saru Yai. Badhe kula estokaken Kaya ngono. panjenenganipun panjenengan. Kejaba tuwi ana ing Panti Jepara kene apa wigatinya Yai? Ingkang angka kalihipun kula niki kautus dening Rama Sultan ingkang supados tuwi kalujenganipun Waratus Menanjung. Tuwi kalujengane ora semenanjung. Leripun kados ngaten. Yai karebet. Nanji. Ya ngene ya. Lamun to bab ora semenanjung, kuwi sing luwih kono Mbak Yumu kali nyamat. Kono nyuwun pirsa kawula Mbak Yumu. Nuwun wedal sawetawis Kang Mas. Iya iya Ratu Tio. Kanggo Ratu Kalinyamat. Karepe. Napa wedal menika kula dipun keparengaken pinanggih kalih Waratus Menanjung. Gini ora ya. Yen pancen tekamu ning Panti Jepara pengen tuwi kali jenenge ora semaju. Saiki uga ya dheweke kan. Ngaten. Kula nyuwun pamit Kang Iya Mas. iya iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Lho, yang mana disindir kok ijeh ae. Aja tiru nebu bojo kowe dosa gede. Kanjeng Ratu.